Mas Budi Prasetyo kalian Romo Basirin monggo mapanaken wonten panggenanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken kula nami Bundan Rohadi inggih katelah Ki Guno Diprojo menika paringan dalem kang sinuwun Pakubono kaping 13 Surakarta. Kapinujon kula kajibah kadhawuhan dening tuangganing permadani pati ingkang kapurih nderek pinangka dwija sinau. Pinangka dwija nanging tasih sinau. Mbok menawi wonten kirang langkungipun nyuwun ageng pangapunten saking cubluking pangertosan tuwin wawasan ingkang kirang tebih saengga wonten galap gangsul ngatur utawi ceweting pangucap kula nyuwun ageng paksamirumin. Menika mangke bab Panembrama Wisuda Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 3 warsa 2026. Menika mangke badhe kawiwitan saking Bawa Mijil. Mas Akbar pundi wong nggih? Oh nggih, menika mangke Rama badhe nyuwun pirsa ingkang bawa Mas Akbar. Oh nggih. Lah mangke menika wonten jinemanipun. Dados mangke wonten tengah-tengahipun Mijil wonten jinemanipun menika dipun kuraken menapa namung tunggal. Saya mawon nggih. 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 Lah menika ngaten. Ingkang sepisanan menika para bapak, para ibu ngenalaken dhateng Titi Laras rumiyin. Nggih. Nem cira. Jajal Mas. Sing banter ae, banter. Nem cira. Nem cira luro cira. Cinemolu monem nem. Nggih. Tapi monggo pun dipun derekaken, dipun tirakaken mbok menawi kersane panjenengan mangertos. Nem notasinipun rumiyin nggih. Nem cira. Nem cira luro cira. Cinemolu monem nem. Ingkang kantun sae nanging ting pletot nggih sewu. Panjenengan ngaten menawi dereng mangertos Titi Laras panjenengan ngaten. Ingkang nginjil sampun leres ngandhap piyambak cinemolu monem nem. Monggo. Cinemolu monem nem. Menika mangke solo namung tiang setunggal. Lah ingkang jineman menika mangke ingkang kur wonten seratanipun kur menika. Tangan kaping sekawan menawi sampun wonten gender mungel coba gendere muni. Wiwit pertama arep masuk jineman. Sing irama nem ya.
Nah, menika wonten etangan titik kosong. Menika etanganipun ketukan sampun mlebet. Dados. Ngaten nggih. Piye? Wijil ingkang kini tomurwani wicareng wiraos muni tapi ya tapi ya monggo mangke dipun katakan ya wijilingkang ginita murwani warmien mangke dipun lajengaken wijilingkang kini tomurwani wicareng wiraos salah wicareng wi medun raos nanging menika mboten kenging panjenengan pedhot mboten kenging wicareng wi menika mboten muni maca patipun mboten muni atus nggih wicareng wiraos menika Nuwun sewu nggih, ampun nggih. Sasampunipun wicareng wiraos di loro telu papat raos nenone nano mak ya mboten iki anu geder ombak geder mboten wonten sembangipun namung geder tok menika namung instrumen lajeng dipun sambet mangan jali jumbo ing batine monggo mangan jali jumbo ing batine lajeng rojinem roro sagung para monggo sagung para siswa permadani lajeng pungkasan tigang dosa kalih mestinipun dipun lajengaken ing menika wonten andekanipun menapa sebabipun bawa Sukasih menika mestinipun pelok 6 menika kados dene larasipun menyura mongko Subakastawanipun menika pelok pathet 9 utawi pelok pathetipun bem mila lajeng dipun andhekaken dipun menengaken rumiyin dados menika mangke ingkang pungkasan namung solo setunggal ingkang basa ning monggo dipun sinaoni kesampun ngertos ciro cinam ciro roluci ciro cinem ingkang pungkasan panem Brahma katur pun monggo pun wingi malih saking inggil wijil mboten kita mangke ingkang nembang namung setunggal nang panjenengan ngertos wijil ingkang
Mo, sapa mau? Ketambahan notasi ya terus tambah. Mari. Wijil engkang kini tomor wani wicareng raos wicareng mendap ya lah itu wicareng tapi wicareng raos nenone nong mangun jali monggo mangun jali jumbo ing patine ciloro telu papat sagung para sespa permadani tigang dosa kali niku mampir andekan terus mandekipun laporan diapal dereng duh dereng nggih mesinipun ngaten mantenipun nek muni sampun menika kula sing salah krungu kok menawi ngaten oh ingkang panjenengan nggih Mas Akbar monggo Mas Akbar tak aturi pisanan Pak niki buku niki ya bukan niku 6 bisa ta ya 6 jiwa wijil engkang kini tomor wani wicareng wiraos wicareng wiraos di oro telu papat mangan jali jumbo ing batine sagung para siswa permadani tigang dasa ingkang kala wau buka celukipun sampun leres kantun mika mangke ngagem ingkang nenone nono le lontong nggih ngeten wong ngeles soalé yo Mas, wonten Mas nggih kawiwitan saking
nggih. Hitung 1 2 3 4. Saking Mangenjali. Yuk. Yuk. 1 2. Yuk. Masuk. Nenone. 1 2 3 4. Manganjali jumbuh ing batine sagung para siswa permadani tikang dosa kalih. Ajeng, monggo. Ini bocah kepukasan setunggal. Nggih, ingkang pukasan Mas napa? Mas Akbar. No, ya. Panem Brahma katur. Kesenggaan. Tangan itu mata ketukan. Katur 1 2 3. Tuwa kapat permadani paguyuban kang sanyata. Lagi, tapi. Wah, hafal nek niku hafal, percaya aku lho hafal. Lagune ngoten lho. Ya. Dah. Sampun leres. Lagunipun tak menika nggih. Saking wau Mas Akbar sampun panem Brahma katur jiro lupat parmadani paguyuban kang sanyata nduduk ndudah eti penining budaya gung tilaran leluhur nyata paning teangka dadya panuntun ing bangsa. Tepuk tangan, wah hebat. Berarti wis tau krungu Panem Brahma. Nadyan nek kaon baleni meneh notasine piye bingung nggih. Angkane pira kuwi? Monemolu apa jero luma? Lah niku mesti bingung. Nggih. Oke nggih, mangke nggih. Coba Mas Akbar tanpa mic tebak bawa pertama ben disaut ibu-ibu mangke langsung dados mijil ngantos dumugi senggaan. Wijil ingkang kini tomor wani wicareng raos jumbo ing batine telu papat sagung para siswa permadani tigang
rasa monggo Panem Brahma kapat permadani paguyuban kang sanyata cira lupat nduduk dudah eti penining budaya cilupat budaya kuntilaran leluhur nyata cuwagapat panminangka dadya panuntuning bangsa matur nuwun samna kinantinipun dipun walik Nuraga buka tutur tapi bat 3 4 Nuraga bukan loro luci cira cinema Nuraga buka tutur monggo bat 3 4 Nuraga buka tutur kaping kalih jiloro nadya ngawrat kang cinarwi wangi diloro nadya ngawrat kang bait 1 2 3 sami. Alih nggih. Terus ingkang angka 3 baris 3 para sema langsung on 2 3 4 para sespa wini suda permadani ani ciloro bawat pati atur ambo manam punjuk para rawuh sami tepuk tangan hebat menika nggih senggaan kinanti saklajengipun menika sami lagunipun ingkang panjenengan kedah nitosi boten perkawis sairipun nanging lagunipun mergi bait setunggal 3 sekawan basa sami senggaanipun sami kinantinipun ugi sami dados panjenengan ngapalaken kinanti setunggal saged canggih kalih 3 sekawan gangsal tapi nggih dipun sarengi kalian gongso kan jam kesanipun mangke saged ngraosaken nek ditabuhi gamelan rasane kepiye ngaten mawon nggih. Monggo. Sing ingkang anu ndere rada banter e, rada karono. Nek kendang wis banter kendangnya. Yuk.
wijil ingkang kini tomorwani wicareng raos nganjali jumbo ing batine sakung para siswa permadani tigang dosa kalih Bar panem brahma katur permadani paguyuban kang sanyata duduk dudah dipenining budaya budaya kumpilaran leluhur nyata parinangka dadya panuntun ing bangsa telu papat nandhaka buka tutur natya ngabrat tanti narwi ciloro telu papat para sespa wini sudah permadani awat atur hamba manem brahma punjuk para terus tenggali kedua rawuh sami yo lumut kembang kumambang inggiling toya sami sugeng winantu sukaraharja kembang jagung mekar wit soroting surya kang kasuwun pinarah ingkang sepita ngandhapipun yo langsung papat anangika kang sadarum anger cita pat muji
syukur mrenyang sukma tansah nyembah lampah ing wisuda tama kang dwitrini ya terus ngandap itu dua permadani titriniti yukyo amemayu ayu ning sasama-sama to dua dados juru lados sing bebrayan nyata satu dua pakatine liya ciloro telu papat tinudatu wenti nudo kabudayan beni 1 2 3 4 pinutimu rengrem baka anjayengku milas kinaryokan caren bangsa kauncang kalo satu dua Dion Berdani Dion Nukidu Rukun Rukun Jodo Saya tino nan taun taran jangan tong tito lo telu papat nanto puji konjo atur haneng ngarsa loro telu papat permadani kawasram baka moncer manca
kebanggaan. Nih 1 2 sayo karya wulung witu mangsa bala. Sayektine wit saking bodho kawula. Catur kina kukila kang mawa gendya. Kehing lepat nyuwun kunging pangapura. Ciloro 3 4 raras rumpur naning kidung gelar wiwahan nandhuken wajaring tepta ing estrenan popot babat sinangkalan pati telas awas 3 4 obah mana ciloro banir panggenanti mangke panjenengan ngentosi bargong. Dados ngaten. Obah manem Mbah Nir Dres gong di ngaten rumiyin kula rada keselak sithik niki monggo ngasur rumiyin kula Bu. Rahayunipun ingkang bawa pun tukang nembang. Menika pengrebab bapakipun sae, genderanipun nggih sae saking ISI, Institut Seni Indonesia. Ngaten nggih. Panjenenganipun kur ngaten menika kula remen panjenengan kok ora suwe-suwe le ngajari niku sing seneng sing ngajari. Ning sing pinter jane mboten kulane jenengan. Nah, kula namung ngaturi pitedah panjenengan sampun saged nampi kanthi cepet tur mboten klentu. Lho niku lho. Biasanipun ingkang megasaken ibu-ibu. Ning estu menika nun sewu nggih persentasenipun bapak-bapak ini ibu-ibu menika menawi ngapalaken menapa kemawon menika luwih telaten ibu-ibu kok saestu menika. Kula pitados menika. Kula menika ngajar wonten SD, SMP nggih ngaten. Dados penampilanipun menawa malah ibu-ibu, bapak-bapak menika ora dikendu. Mbuh apane sebabe kok kendune nambani pun ra ngerti kula. Ning paminipun bapak-bapakipun kok giyak saestu. Swantenipun saged anu menapa? Sinkronipun sae. Suara bass dan suara sopran saestu sae. Nah, monggo sawetawis istirahat rumiyin. Kalian nggih. Boto, monggo. Mik. Nggih. Monggo. Kita kenan. Baris ingkang nom angka sekawan. Menika angka sekawan menika
padha ingkang kepinten? Senggaan ingkang Padha pinten? Kaping pinten? sekawan. Pan pinangka dadya panuntuning bangsa. Nggih, dados senggaan panuntuning bangsa teges Pan pinangka dadya panuntuning bangsa. Kaca ingkang setunggal. Oh, Kaca setunggal nggih. Gatra setunggal. Piye lah. Senggaan Bapak ingkang Nggih. baris ngandhap piyambak. Kang kasuwun pinara ingkang sakeca. Kang pinangka tegesipun halaman pisana. oh alah, ya. Nggih. Terus pundi? Pan pinangka. Mboten kang pinangka. Pannya sami. Pan niku sami kalian kang. Oh nadanipun. Pan pinangka. Ro. Tengah. Nah. Nun sewu nggih, ngaten. Pan pinangka. Nggih. Pan pinangka dadya panuntun ing bangsa. Pan pinangka dadi dadya tapi ngagemik Bu, ngagemik ketanipun kula ngertos. Pecah. Pan pinangka dadya panuntun ing bangsa. Dadya panuntun ing bangsa. Tapi nggih pun menapa? Tapi kula danenipun panjenengan nyimak nggih. Pan pinangka dadya panuntun ing bangsa. Pan pinangka Pan pinangka dadya panuntun ing bangsa. Mari. Pan pinangka dadya panuntun ing bangsa. Menawi saged sampun dipun ngagem swara slewah. Alit ya alit. Menawi alit dipun agengaken boten mangke menawi padha ngalit bingung ageng-ageng. Wijil ingkang kini tamurwani wicareng raos manganjali jumbo ing batine sagung para siswa permadani tikang dosa panem Brahma katur
permadani paguyuban kang sanyata duduk dudah edipeni ning budaya budaya gong tilaran leluhur nyata pan pinangka dadya panuntuning bangsa noragam buka tutur nadya ngawrat kang jinarwi para siswa winisuta permadani bawat pati atur amba manem brama kanjuk para rawuh sami lumut kembang kumambang ginggiling toya sami sugeng winantu sukaraharja kembang jagung mekar wit soroting surya kang kasuwun pinara ingkang sekeca ananggih kadang sadarum anggar cita anganjali muji syukur mring yang suksma tansah tambani lampahing wisuda tama kontitrini sat sayakti permadani sesanti triniti yogya ama mayu hayu ning sasama-sama dados juru lados sing bebrayan nyata sadengah pakaryan ngremehke wong liya tinudah nutuk kabudayan
dipeni pinutimu reh ngrambaka anjayang bumi lestari kinaryokan cereng bangsa kondang kalo kosayakti permadani asikep trirukun nyata rukun rasa rukun bala rukun bondo datan kendatin datan ana kuping bebrayan kita puja puji konjo atur aneng ngarsa ning yang witi permadani terus krambaka moncer manca rong nyunari kridaning para kawula pati bumi minatani sayo sayaktine wit saking bodho kawula catur kina kukila kang mawa genta kahing lepat nyuwun gunging pangapura raras rompur naning kitung gelar wiwahan samangkin duduken daring cipta ing astrenan propamarti puput pepet sinangkalan obah manah
นิ